Kaliang Sutro. Barisane arisan kooperatif ini numpak alkohol ya iki cek darani jot keliang-keliang piye iki jot keliang-keliang yo la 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 yo Serasi
sarta sigra terginas olah kridaling lupa alkohol made kliyek-kliyek ya wayang tenggek ya kang nalika semana negara wingrisan nata Ratu Jawa ora Jawa Cina ora Cina Ratu Manggung ya iki mula yento lumaksana sarwa slewah sarwa wagu ya iki pakejoan aing kobra saya dadra nalika semana diteponaken rangga mukajoning sasana Manggaran wedhar sapa keker kanjeng Raja Rajarit ombyang suaraning para kawula ngalem bono ratu kaya aku ning ngalem bonone manase kuping jarine ratu slewah pangejawantaing cara sanda ratu mentala kobra sesembahane ya ora apa-apa ora apa-apa ning nyatane duwe putra siswa abdi kinasih lupa kramase bae banyu TM kramase ombane bae banyu setruman iki pangejawantaing wong loman pangejawantaing kobra beda karo dadang wong medhikil wong medhit ora tau dolo weweh isine wong njaluk grogot kanca iki dadang asu Joko Lingga Cita pateku sing mengku praja kondhang kaloka sing nyimpen perkara tanpa wong liya krungu pateku Cita iki lho rahasiane ya pirak-pirak pateku tenan yo kula arep sing kaya ngopo aku ora apa-apa aku dilokne Jawa ora Jawa Cina ora Cina ya sing penting aku dina iki iso entuk tajik ora apa-apa pah kula dilokne apa jeke tak yakin yo wah ke sapa ke sing teko gawe plat AG sapa ke plat AG sapa ke sapa kuwi marep atiku kowe iki ora tanggap sasmita marang plat nomor kendaraan lho lek kobra ki tanggap kobra apa kopiake bro sapa rambut abang woi yo pas sapa dek pasakan tak tutup perapatan dina gile toto wae sapa yo
Yo la la. Yo. Wah. Lek to nyawang kobra saya gagah, cita saya ganteng. Lek dadang saya kaya asu, bareng nyawang lupa rupane kaya gendul. Iki lho, kaya gendul. Lah, bola dileke prajurit sing wane-wane candrane lumantar kobra tim Slendang Sutra. Tumpano jaranmu kepake budalmu. Loh, ayo dak, lo lagi. Cari kobra tadi ku semangatku. Iya toh bro. Ayo. Enak sih. Buat aku tuh kok. Slendang Sutra ayo cinta lagi pacane ganteng dari pacar golek perkara
Oke, sudah maju semangat. Titip salam krono isun kangen mutian nangin awak ngomong kyolo sampai no kapan nyambiang kapan teko riko hangson pujo langit lan bumi hati saksi riko sun welasi Utian angin Glatin ceritane kepingin rungu kabiarin kono isan jemat awak kangen nongku yang riko endi omongi endi tingkai yang jangan teko isun sing kuyat nyonggo keliki rino lagi isun sing kuyat nyonggo keliki rino lagi mula isun titip salam krono isun kangen mutian angin awak ngomong tulung sampai no kapan ya biar kapan teko riko sun puso langit lan bumi hati saksi riko sun welasi Utian angin Glanti ceritane kepingin rungu kabiarin kono isun demen awak kangen nongku yang riko ganti omongi ganti tingkai yang jangan teko isun sing kuyat nyunggo kangen iki dino lan wengi isun sing kuyat nyunggo kangen iki rino lan wengi Utian angin Glatin ceritane kepingin rungu kabiarin kono isan dengan awak kangen nongku yang riko lendi omongi lendi tingkai kian jangan teko isun sing kuyat nyonggo kangen iki rino lan wengi isun sing kuyat nyonggo kangen iki rino lan wengi No.
dadak lucu. Ya, Tumulai cincin kulit Jagon gerak dan ya. samalong Perangnya begalone sawah. Terus kakaten lintang pancerin Ayo, bareng budale ora mung nyanyi budale sawah. Aku pada karya Ditang panjang tumandang karya Cinta ilai indah. La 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 la. Asu. Indah. Ora apa-apa lah. Parah iblis kowe ya. Ya. Oh, taji ora ketok. Kowe ngopro. Kowe Bintang lobo, bintang lobo kalau bakal masih putus. Sarwa purwa tunggal pasar pradongko iki obyang kodes ora megang sampeyan perang tanding bondo wala ayuda jane sedang sutro ora kaya kang magotrang kang kono dedya kubro paribasan kondang kaluka Jawa ora Jawa Cina meh kaya Cina kang nalika semana kaprapal kondang kaprajudang sagunging prajurit ora nrimake golek sraya ngeneke sesaji daya kekuatan ora kaya Jita ora kaya Nopal ora kaya Gandha adep sagunging mantel kang nalika semana mateng kaji jaya kawijayan lumantar Puspawangi Ganda Arum mandhep pucak-pucuking brala saluku juga swedri katrima apa to tandani buku sing dupa sumundul kang tariksa kang nalika semana dagang ngadeg jejeg kurang pratitis kobra nyeblak
rebanjur bapak temani Batolo kendang kamrajudan geger maklar. Aduh, ya, gigi, ojo dadi iki. Kerot-karot kontanya kata sagumen prajurit Pasulaya Pinggo Babatan Pace Sileblan daya kewatane gobrok kang nalika semono ambung siji wujuding jita sing oleh pangayu maning dewa saluku juga lungguh jika bedingreng moto beding risai jita eling-eling kontanya prabal bales saboyo mati kang ojo kadek jejeg kamu risai jita ayo sahabat cita lagi ayo iya tuh Cik, paslo Cik. Tuh, ya Gus. Loh, itu. Iki lho, kobratin lho. Yo. Ora ajar lho kowe lho, Pak. Melu kowe. Inggir, cita lho iki.
pendekar benculone lo tunggal guru karo cople gile lo cinta gile le ayo tunggal guru karo cople gile bae arep wah ayo cip acara cip ayo ayo ilang lidah jajak tukul lidah kencang tuh ayo pas ajar le yo ayo ngene lho harap layu nanti tebles yo aduh yo iki yo modar ya cip ayo yo cip masuk tuh cip lah yo ngono lho kodon kancane lho lah aduh yo pasok tuh cip pasok nah pasok lah yo lah pas kuwi yo lah yo kodon sopo bro sampe nyawer ke sopo bro golek ana busuk ini oh kalau dulure dhewe sing kacamataan nggo taske iku kene dulure dhewe arep nyawer ya sing linggo andine YouTube kacamataan dulure dhewe golek ana lah grok lah yo pas itu ceblok bos lah oh Cita pengen dipecat Cita oh motornya setan lah masuk ya roh ya
kasih. Ya, terima kasih Pak E ya. Oke, terima kasih. Bolo dulu. Ya. Ya, gelo. Bro, sisih kidul, bro. Kidul kulon, bro. Andinge Yayu. Nah, gelo. Lah kalau Cip, Cip, terus sampai ada gitu. Adike Pak Sumargo. Lah, jangan penting ana iso. Penting iki. Lah, alon-alon lho, Bro, bro. Enek kami tuwa Bianto lho. Yo. Dan kali. Kowe kali, bodhe kali. Ya foto dulu. Kali. Dagang bongo. Ngece bro. Tarik mati kok belakang negara bongo kowe. Ayo. Cocok pas bongkol kobra langsung linggo kena dase pas dase. Nah cocok tenan, pinter kowe dak. Jito ki nyapa Jito iki? Nyapa wi Pak Jito? Kowe iki nyapa Jit? Lho kok kaya numpak kakan gendel lho kowe. Hei. Aduh. Iso kaya ngene iki nyapa ki. Bawa sing kena lah kok Jito timbane dase dak. Waduh kebiangan dulu ki lho. Wah, ada sok lho. Aduh yo. Kalau ayo lakon utara bangga tidak dilotok oleh ya aduh dak bolomu remak tulung dak bolomu dak kae lho dak kae lho woi sing rambutnya abang lah kuwi adekku tulung ngono lah Linda lo tulung ngono. Aduh, malah soyo lemeng lek nyokot. Tulung ngono lho, Dak. Ayo toh, Gus. Tulung ngono, Gus. Kaya ati tiga ngono
Cinta iki ora iso tangi cinta. Nah. Aduh. Ya Mas. Aduh. Apa setengah cicit? Apa setengah? Ya, ligona. Sikile lara, sikile catur rasa masuk, ya. Sakne. Ora sakose Cita, ora sakose. Ora sakne ngebro. Ora sakose ngobro. Ayo. Orang ngerti gue. Aduh, masa apa? Si Derek udah gak main kita. Waalaikus ya. Ora ana jo kepalane kok. Ya. Aduh, apa sepeda cicit iki. Aku paling Cip, ewang ana Joko, Cip. Hei, aku Cip. Woi, Cip, ewang ana Joko, Cip. Woi, aku Cip. Woi, balik aku Cip. Aku balik. Aduh. Cip. Cip. Hei, ayo Cip. Setannya sore aja. Ora nek. Cip, setannya lagi.